Jon. Jon. Asu iki diceluk orang respon. Tuh rusak yang bebek yang cantik dhewe. Kondo. Kim jar menawa kan piye? Piye yo? Tapi enak ya wan-wan. Ning ndi? Penake ning ndi? Karo laganan yo pake Mbak Poni. Cocok. Apa bocah neng gini? Wes lah manut aku. Oke. Lah kalau kikuk lah. Ya yo. Apa? Mampus kowe. Suwi terus nggih perkara. Dayo. Oh, bocah ngasuk-ngasukno wong. Waduh. Ayo dayo dicekno. Iki lo diantem. Apa le wong iki? Dayo. Olete yo pateni ayo iki. Tapi buta ini. Dek sedang ayo goleki. Ayo gulai. Iki kan Pak. Yo. Aduh, aduh. Jon. Neng di bedes ki. Akin kae. Akin. Aku sayang tuh wes iki. Mati. Saya jadi wow. Oh, sing anu pedaku lah. Yo ora. Mari pulang. Yo ora. Saya jadi cekli jen. Ya apa? Ya wes. Oke aku. Lha sapa? Koncoku. Lah ndi wong saiki? Seneng kene wetok rek. Kuwi mulai nganu dia mong mulai dulu. Gak ngarang nek delok tok. Suwi. Terus ya lu biasa lu. Duh. Mutra bocah glogok jaran. Joni neng ndi iki? Sing sial aku tok. Yo tak mulai. Dibala. Ayo. Cara terima ndak ngoso. Doyo cek kumat ya. Bodar we, ra melok bodo yo wis karek. Ayo. Mas, mulai yuk. Pepeh kok tambah bagian rapenai. Bodar yo wis ben kae. Ayo. Yuk, mulai. Wes tak mulai. Kau selaku. Aduh. Makin nasib piye kita tinggal melayu. Rasanya wae iki ngin dikepoi kikuk. Duh. Awak ra penak kabeh. Joni ning ndi ki parake jere ngajak muka. Piye to ki? Sopi nih di kabeh. Hei, pasang ke dagus. Lah pasam ganteng-ganteng dhewe lho. Lho, kene ra ganteng piye lah, Bos? Biasa tak rene aku. Bos. Ape? Lho. Iya Jan. Apa? Wis duwe pacar, Go. Peh, kok panggah pacar e? Lho wong aku lho ora iso duit dhewe. Duit sak njuk opo wong.
Asa sentak-sentuk ae. Kowe bar kok ndi mang kok ketoke koyo wong gendeng. Bar kok kono lho Dek. Kono ndi? Sawah. Wes kowe prendi? Mlaku e? Ayo. Endi? Ning ndi? Mbak Poni le. Ayo gas. Lah kowe nak bengi ku gawe sahur ayo apik ku. Ya ora wong, kuwi wong wis mati. Lho, mati lah yo urip kan nyawone sik urip ngono. Lah yo krungu dhewe lah. Oh no. Endi? Ayo suwe. Iya, Kim ning ndi ya? Jere ngono aja muka. Mending tak ndani karo turu ae.